Nuwun sewu, Bu. Nuwun Pak. Pas kula mlebet wonten ing desa mriki, desa Pramelan. Lah wing 17 Agustusan kula sumerep ana wit pring woe plastik. Dise banyu warnane abang kuning ijo. Leres, Bu? Sampai wit pelem wit jambu melu bae woe plastik. Lha ya kudune wit pelem kan woe pelem. Wit jambu kudune woe jambu. Ni sakniki wit pelem wit jambu wit pring woe plastik, ternyata sakniki akeh mindha ning langka wedhus. Wedhus niku mindha mindhone ku wedhus. Ning wedhus mindha sing tenanan ku sing pundi. Sing diarani sak dia kiake mindo langka wedus ternyata sak niki kiake wong podo minda mindo. Aku yang podo minda mindo ngaku aku dati wong bener neng woe kora bener wit pring woe plastik. Ake wong ngaku ne Islam tapi akhlaknya bukan Islam. Ngaku ne haji tapi kelakuan ora koyo haji apa mana haji muhidin. Untung wae wis tamat. Ngaku Indonesia tapi ngancurakan negara Ngaku nih sabar tapi nyata ne ora Menungso niki kan sabar yang lagi posoto Waktu lagi puasa pemenuh bulan Ramadan sabar kabe Bukti nyata wingi pas Ramadan bakso halal Tapi kan mangke bar maghrib sabar Sate halal nanti habis maghrib sabar Kolo halal nanti habis magrib cendol halal nanti habis maghrib tahu halal habis tempe halal habis bojone dhewe halal habis traweh Parma hurip <laughs> Yo bar magrib wis halal, Bu. Cuma nggrek dipikir bar magrib kok ora temen nunggu lah monggo bar traweh Tapi manungsa pancen sabar yen lagi poso tok. Giliran buka pos sapa meneh kok bar donga Allahumma lakasumtu wa bika amantu kabeh-kabeh padhe diplok. Wong buka pos kan setengah serakah. Kabeh-kabeh padhe dicicipi, ana bakso diplok, kolek dilek, cendol diuntal. Mula kiang gerana pemimpin, ana pejabat, ana aparat, ana pegawe, dilantik kok ndungani donga buka poso kuwi bahaya. Apa-apa arep diplok, aspal diuntal, besi dileg, semen diplok sampai KTP bedoyan. Gumone gak keloloden ngono kuwi. Iki Pak Dewan, Pak Lurah dadi pemimpin sing padha pengertian Nasunyo so Tepuk tangan maksude apa? Dadi lora dadi dewan sing pengertian niki masyarakate dina-dina nggone mangga ngiwak dua bles. Sira <laughs> kanggo sikil-sikil kanggo sira Mimik geger adus keret banting tulang setengah mati entuk rezeki nggo bayar pajak. Maka duit pajak harus digunakan untuk fasilitas umum, untuk kemaslahatan masyarakat. Jangan sampai duit pajak dikorupsi, dunia neso, penggop nyong. <laughs> Pak <tuh>, Lurambati lo yudutang adu-adu kok isi nesu. Ya kula makili masyarakat. Dino-dino masyarakat. Guna nyambut gaiki tenanan. Ojo cilik ngati. Sinta dibakul cilok. Apa? Cara ngga nkula cilok. Dadalan pentol. Hahaha. <tuh>, Aja celik ngati sing dadi bakul telembungan. Ayo Allah masya kaget aku. Ya Allah ya Allah matur nuwun sangat. Mene padha liwat karo lirik-lirik. Oh -lirik, ya, ayu yo ya, yo. Ya. <laughs> ala Nabi Muhammad. Aja celik ngati sing dadi bakul balon, aja putus asa sing dados nelayan. Ada seorang pedagang petani kuli bangunan tukang rongsok ibaratnya kui dudu pegawaian nista. Kulam sepinah malih. Entah niku kuli bangunan kuli batu serabutan bahkan tukang ngamen tukang ngari tukang rongsok ibaratnya iku dudu pegawaian nista. Justru yang disebut nista adalah mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat niku jaran nista. Puk tangan maksude apa? Lho ya ngaci kok kaya kampanye. Nuun sewu, Bu. Ngapunten sangat. Saya yakin percaya ana wit gedhe, woe cile ning ngono, wit cile kowe gedhe. Wit gedhe woe cile iki contone wit ringin, Bu. Ber sawit ringin. Wit ringin kan withe gedhe. Ning ternyata woi namung kutil. Kutilnya siapa? Mumpuni Ibu yang ngarai jarek urungku kuki kaya kutil Ini bukan kutil ibu cuma gak pesek dikit Yang pesek ndak usah tersinggung Yang mancung aja kegeeran Satu titip pesan saya kepada orang mancung Buat apa mancung kalau pesek lebih menarik Hidup Pesek. <laughs> Meniku ngapunten Pak Dewan, Pak Lurah, merga ki tahun taun politik. Dados <laughs> kok rencana pengin damel partai, namanya PPS, Partai Pesek Sejahtera. Ngelindungi <laughs> hak-hak asasi kepesekan, ben yang pesek gak terzolimi. Wit ringin sak mana gedene kalah kali wit semangka. Eh semangka caranya berapa? Oh. Semangka <laughs> Bapak belasan aku ngajinin teman basane pakai O Kalau jelas semangka Berarti semongko Jadi menawih piantun temaniku Menawih ngendikan biasanya pakai Tenaga dalam, semongko Jelas semangka <laughs> semangka semangko ya bodoh baik wit semangka wit cilik ning gede leres bu apa amalan semangko Ternyata semongko adalah tumbuhan yang ikhlas hidup di ladang gelem kudanan, gelem kepanasan. Justru semakin kepanasan, semakin manis rasanya. Memang Wit cilik bu ning woe walaupun woe gedhe semangka gak gelem tukul teng dhuwur tukule merambat di tanah nglesah duwe oyot gak gelem ngalah-ngalahno ngalah, ngalah no, karo tanduran liya mula semangka walaupun wit cilik woe gedhe sami kali menungso sing gelem kudanan kepanasan meme gegera ke terus karenget salate gak ketinggalan no ibadah, luar biasa maka ternyata walaupun usahanya kecil, weh gede, pahalane gede, mergora lali karo ngibadai, gak gelem tukul sombong, tukul nyang lesa, rendah hati, andap asor tawadu, duwe oyot, gunin duwe usaha, gak gelem ngalah-ngalah no karo usaha ne wong Melakui walaupun cilik ning wae gede putane petani iso dadi wakil ketua dewan. Semongko. Putane petani iso dadi lurah, semongko. Putane petani iso dadi bupati kata, Putani tukang becak dadi pejabat pirang-pirang. Putani -pirang. tukang rongsok, iso dadi DPR kata, contoh. Bahkan endoge tukang ngarit iso dadi kiai. Orang-orang di mana? Orang-orang di mana? Putra berarti orang-orang mobil lewat ini kira nyetrum. Ya, ngerti ya, gadis dadi nyetrum sama teman Ya, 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 ya. Mudah-mudahan ini buat cari siapa, tadi orang perampilan kan enggak ngerti ya, Bu. Nggadane aku nang kene. Nah, e, Pak Lura, Pak Dewan, kagungan putra bojong napa, Mbok? Wong takon tok. Sallu Muhammad. Kembali malih tekan pundi? Oh nggih. Sumongko. Wit cilik ning woi gedhe merga usaha lan ibadahe. Bahkan putani tukang ili-ili banyu isa dadi presiden. Ibu ngertos tukang ili-ili banyu? Uh, tukang ili-ili banyu kuwi tukang irigasi air. Cara mriki napa? Ulu-ulu Cilacap i-ili. Lah ya kok beda meneh. Sik Cici tak pikir. Ning Cilacap disani diarani ili-ili kan supaya banyune mili. Mulak menene i-ili. Mriki ulu-ulu. Ah, mungkin supaya banyu mlayu. Iya iya mungkin ning Cilacap kuwi banyune cilik dadi lili. Mriki banyune gedhe dados ululu. Iya iya Oh berarti kaya ceret. Angger carek cilik monine ditirithir, caret gedhe monine. Angger kono-tor-tor padha pinter. putrane tukang ulu-ulu banyu isok dadi presiden Sinten Insinyur Soeharto putrane tukang ulu-ulu banyu kenapa isok dadi presiden semongko walaupun tiang sepuh tiang dusun tapi kan dongane lan amalane tiang sepuh ndadosaken putrane dipun bimbing jangankan digambarkan mantan presiden kita Tuntunan kita, panutan kita, idola kita kan Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lahir dari keluarga sederhana yatim keadaannya tapi akhlak luar biasa tiada bandingannya maka kanjeng nabi terus memimpin umat manusia sak ngalang jagat raya modalnya cuman sejuta setia jujur dan nyata sejuta Ning beda nyalon lurah Prampelan. Nyalon lurah Prampelan modale semilyar. Pinten, Bu? Semilyar jalaran sing milih jaluk dibayar. Maaf Pak Lurah, Pak Dewan. Saya mau tanya dulu pas nyalon habis berapa, Pak Lurah? Pak Lura melambaikan tangan ke arah kamera karena ternyata Pak Lura Pak Dewan tidak habis sepeser pun karena beliau-beliau dipih langsung oleh masyarakatnya tepuk tangan untuk para kiai kita ulama umaro kita mudah-mudahan karena beliau luar biasa datu dosakan masyarakat adem ayam tenter makmur sejahtera di bawah ridho dari Allah subhanahu wa ta'ala amin Allahumma

Kee lagi mbak tin ngawetau, mbak kia lagi podo bisik-bisik ngerasanya aku. Anto kia ngerasanya ngeton. Ya Allah, ya Allah mumpuni bocah kok centil banget. Nonsyewu mbak kiai, lo nekin ada syaret centil lenjeh kiai. Jenik lo pun diomongi teng bapak ibu reku lo, lo mboten parang lenjeh-lenjeh mbak kiai. jalenge dalune ki termasuke wis rada mareni. Cuma kadang-kadang kumat. Nang iya kok kiai anggar ora lenje ora oleh Oke, oke jamaah maksude. Aja turu sore sebab ternyata ana ing tengah wengi ana dewa lang-lang jagat nyangking bokor kencanane. ternyata dados piantun ingkang seneng ngibadah ono ing tengah wengi Kyai Mulaul derek ngibadah ana ing tengah wengi salat hajat tahajud zikir ora ketinggalan ternyata Gusti Allah ngutus malaikatipun inggih pun menika malaikat rahmat ingkang nyangking bokor kencanane Napa isine bokor menika sine tunggu tatula sandang kalawan panga ha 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 Sallu ala Nabi Muhammad Hidara yeah. the and... Doa nabi muhammad mulane kita sami derek rawuh wonten mriki ibu bapak bener-bener ngaji ngatur jon dan daniati penampun ngantos terjadi wa watul ulbi keras hatinya sebab penduduk nerokok jahannam niku lahum ulu bula nabiha duwe ati tapi gak ngerosok yang kedua penduduk neraka jahanam niku walahum ayunul la yubsiruna biha duwe mripat isa weruh ning boten purun boten kersa memahami melihat tanda-tanda kekuasaanipun Gusti Allah. Ana yatim piatu kekurangan kak gelem rewangi. Karena fakir miskin membutuhkan bantuan purun bantu. Bahkan ternyata ono tanggane jaluk diutangi, jane mampu ning ora gelem ngutangi. Wong mriki ono sing model ngono kuwi, Bu. Kata ndi wonge. Mboten-mboten insyaallah piyantun mriki ahli ibadah kabeh Allahumma meripat isa tapi tidak mau melihat tanda-tanda kekuasaan pun Gusti Allah. Sing akhire tanggane susah malah dee bunga, tanggane bunga dee susah. Tanggane satu tanah dewe atine owa. Tanggane bangun dee bingung kelabaan. Tanggane tuku motor dee lambene contor. Tanggane tuku kulkas tuku emas dewe atine. Oh hafal temen, ibu leh. Tapi mereka insya Allah, piantun-piantun mereka buat nonton sing panasan ke ibu? Oh ini panasan kaya nyi serengenge. Sini dimaksudin kalau panasan ini meri karo tanggani. Naya mau angkat ngaji kok lutik-lutik sebelah. Mwene lutian modelnya ngeten. Yuk. Kita sebelah yuk. ...mangkat ngajik kaya sahrini yoyoye, sikele digelangi kabeh. Dume tangane gelangan, alihane sak keong-keong, dila kukur-kukur, weh. Sinti aja mau nyambu, weh, sampe ano ke si ibu, ah, tangane bakaro gelang, weh, utange. Nanti orang-orang, apu, apu nampe ngerti? Si wengking lo seru-seru, aku datemi lo kurungu, ke si Lagi ngaji kok ngrasani tanggalne gawe dosa ning dede wong kene wong kono Cilacap Ngarani aku apa? Ya wis lah rapopo wong Cilacap Wong Cilacap tapi boyongan saka kene <laughs> Sane Cilacap sane wis demak mriko ngisrangi tado Tangan itu ku tanah dek kek watani bau, bingung, tanggan itu montor, dek lejontor, Tangan itu lukas cukup mas, dek ini panas, tanggan itu ku terk, dek para bola, dek itu ku para mek. mangkat haji, akhirnya dewe ema? Mumat. Mati. Karena mumat dirujuk di rumah sakit, rumah sakit, akhirnya mau? Mo. Mondok. kok malah modern jadi <silence> aku sih ngomong pak kaya kaya ibunya kaya <silence> Masya Allah na'udhu bilahimin cuek karo tiang sanis berarti nyung dicueki karo gusti Allah wong anggeris dicueki karo gusti Allah aduh sokok hidayah mulai niku kita kin datus menungso ingkang rasa sosialnya tinggi mulai nusantun anak yatim anak yatim piatu Imam Syafi'i ngendika dadi menungsa kaya banyu. Kados napa, Banyu air taya, taya sing dos pundi, taya sing ngalir, taya sing mili. Banyu angger mili jernih, banyu angger mili bersih. Dene badan nggih usaha, dene badan nggo ikhtiar salate gak ketinggalan ngibadahi tenanan, dene badan nggo jamaahan. Debatan gue pengajian muslimatan fatayatan Badannya sehat terus Mereka geraknya aktif dan positif Derejeki semantan ugi Gue sodako jariah dialirkan Gue yatim piatu fakir varki, miskin Orang jompo majelis taklim Gue masjid, gue bangun pondok pesantren Rejeki ini milih terus Longko mandege Resis, rejeki ini gue kaya wedang jeruk saglas ini ibu Ngemek tok bu. Agar ngemaik wadah protes. <silence> <silence> lo niki kan mau ngemaik lo pak. Bili ku lo badeng kan Imam Syafi'i. Yang tuh kengendiko. Kan dati menung suki, kaya banyu mili pak. Lah banyu jeruk niki, kawit wawuk lo jorakin lo. Ya acak sama ini wak Gak mungkin kelong, gak mungkin di jauh. Lo badeng ke pripun, di numpe orang. Loh, pada dicok das pundi, wang dinumpe ora. Langgere gak dilong, gak diinum, kok malah dicok. Kan malah beludake ora karu-karuan. Malah dusumu bazir, buatan kanggo gawe. Betul? Rezeki begitu. Rezeki ticorake, wang dicorake, wang gedunya, dintet-dintet. Orang gak sodaku, orang gak bayar pajek. Orang gak putane ngajor, orang gak putani sekolah. Loh, herapan gak ngopo. Tapi ketika air jeruk ini saya alirkan ke dalam telak saya. Beliau kajar telak-telaku ini. Ini kalau praktek ndeku kelong, ini kalau praktek. Praktek rin pak. Alhamdulillahirrabbilalamin alamin ada pengajian kejadian Kiai ini nginum masyarakatnya podonjuk rasa Lo kan mau praktek Bareng air jeruk ini saya alirkan ke dalam telak saya Tenanan kelong bu Bareng kelong apa yang akan terjadi Lo ya jelas dicok Sinten sing ngejok Lo ya panitia rezeki begitu. Mungkin niki rezeki ini panjang kelong ke sodako. Kelong ngaji, kelong gombayar bayar pajak, kelong ke masjid, kelong ke kehidupan sehari-hari. Allah memberikan rezeki itu tidak tertukar tapi tertakar. Rezeki ki ono takrane. Allah memberikan rezeki tidak apa yang kita mau tapi apa yang kita butuhkan. maka Imam Syafi'i ingin dikodati menungso, kaya banyu sing mili, toyo sing alir, ben rejek ini mili, terus gak ono mandeke, amin Allahumma, tapi Imam Syafi'i ingin dikodati menungso, ojo kaya banyu meneng, banyu anggar meneng kotor, banyu anggar meneng sarang nyamuk, sarang bakteri, Jangan punten Pak Banser, Mbak Fatser. Kawi tahu jenengan delo-delo pindah ibu-ibu e padha unjuk rasa. Jenengan teng mriku ngeling-elingi raine kula. Lah ngapunten, Bu. Banser Fatser yang namanya GP Ansor niki setiap pengawasan derek mengamankan pengajian. Mula niku Banser adalah pedamolan sing gak ono gaji Jangankan gaji, Bu. Kadang-kadang rokok begak metu. Ngeres, Pak Banser. Tapi ikhlas karena benang benar-benar derek mengamankan pengajian. Tepuk tangan dulu dong buat Banser, Banser kita. Luar biasa dan Masya Allah sampai saya tidak bisa membedakan mana tentara mana banser Masya Allah. Pak banser ganteng banget yakin sumpah demi Allah. Kumisnya jelantir Oh tambang dadung sabi. <laughs> <tik> Damudan ingkang barokah Pak Banser Allahumma. Amin Allahumma. Leres niki Banser niku gerake aktif. Tanpa pamrih Dan terus iya sehat. Terus rejek ini barokah Allahumma. Imam Syafi ngendika jadati meneng. So banyu meneng. Banyu enggak meneng kotor. sarang nyamuk, sarang bakteri, sarang penyakit. Manusa kok mumeneng, dloho, mlompong, mlongo, kotor, Bu. Biasanya jadi provokator. Wong anggger ngono kuwi ngendong nang gone tanggane rasane arep prasani tanggane. Mergo napa gak duwe pegawean. Bareng ana pegawe yang tanggane, pengajian gelem muruno ora. Merewangi yora. Dongakno ya ora tapi ngomong e ora. Wong kene ana sing kaya kuwi, Bu. Akeh <coughs> di wonge. Wonten-wonten. Insyaallah mriki pramela insyaallah adi ibadah kape Allahumma. <coughs> Wallahul ayun la nabiha. Du mripat isa weruh ning apen-apen gak weruh. punya mata tapi tidak mau melihat tanda-tanda kekuasaan Gusti Allah nyun cueki karo Gusti Allah angger dicueki karo Gusti Allah atau sokok hidayah nauzubillahi min dan yang ketiga penduduk neraka jahanam niku walahum azanullah mau nabi ha kuping iso krungu Ning tidak mau mendengarkan ayat-ayat pun Gusti Allah Dua kuping iso krungu Tapi kopoken What is a kopoken? Ada pengajian krungu Ning gak gelem rawu Tanggane sakit gak gelem tilik Tanggane hajatan gak gelem kontan Krungu adan gak gelem sambayang Kikuping kopoken Ana iku ngapunten sangat. Niki masjid kita kan ana kentong bedhuke, Bu. Bene masyarakat ora padha kopoken. Ana maksud kentong bedhok dicipta. Jamane junabi nggih mboten wonten kentong kali bedhok, wong kentong bedhok menika adalah ciptaane Wali Sanga. Kali songo nyiptakan kentong kali beduk benih sekali duduk sak perampilan kerungu kabe nih ngojo salah paham kentong kali beduk niku duduk gak ngundangi wong salat si ngundangi wong sholat niku adang kali ikoma kentong beduk niku kan mungge pemut mergo zaman min mic. mik durungono speaker durungono pengeras suara durungono toa anggere zaman min durungono kentong beduk gak ono harapan bungok bungok silakan mau Monggo, silakan anggere telake kuat, Bu. Bukan saking pintere Wali Songo nyitaken kentong kali bedhuk bene kali duduk. sak prampile lan krungu kabeh. Ono maksude kentong ditutuk. Tong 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 tong. para sedherek mesjid e si kot.

deng maksude eh para sederek masjid tetesi sedeng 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 masjid tetesi sedeng jenenge hadir kanti dateng masjid ...kantong bedke wis di duduk wayai manjing waktu salatjur azan... ning Seniki mejid mewah makro-makrong magrib-magrib kasih petengan boreng singa dan bocah cilik durung sunatan mesake suara ibu alat perlawat banget Barang utuh sing adan. Wayah subuh singatan adan Mbah suaranya Wis swarane ampeg. Untune kare loro. Lakakune adane keren longso, Bu. Mhm Allahu Akbar Mhm Allahu Akbar Allahu Mhm, mm haus salat ku khairum minan naum. Salatku lu becik ketimbang 13 langka sing mangkat. Mhm, mm haus salat ku khairum minan naum. Salatku lebih becik ketimbang 13 langka sing tangi. Bareng gelem mana tangi, manasing tangi barenge. Yo salah paham. Maksude sing tangi barangi ya kuwi sing tangi. Sing tangi. Sing tangi. Aha barang ayame. Aja salah paham. Niki kula sukani pirsa. Yang namanya keluarganya orang ahli ibadah sampai ayam pemelun donga nomor ini zikir waya isuk ayamnya sampai moni pak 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 As-salatu khairum minan naum bapa ibre cangkirap punggung mendat kunci buri selasa subuh berjamaah sah sampuni pun subuh usah nyambut gawe karena Wargine ali ibadah rejekine barokah ayam, ah, ayamaon melu dongakno. Ning bedok kali klergi sing gak pernah ibadah salat babar plotas, pengajian gak doyan ngomong e ala wetek ala sipate ala senepado pamer pelit medit kecen jlantir sombong urip meneh. Ngingu ayam-ayam e ayam kawanan monen ora rapi sabane ning ngarep lawang bae. Ayamu besok-besok ini ngerep lawang, cerit, pak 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 pak, tuku rokok. Wah <laughs> ayamu me melayu berdiri anggar diri kenayamu me balik mener. Anggar digusamalah, ngonek moni, pokok. Pok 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 pokok. Pok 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 pok. pok, pok, pok. Disrampang monen tambah seru kok. Teku. Puku. Ayam mawon ngerti maring wong ora ngibadah. Jarene ayam anggere wong kok gak ngibadah wonge ku anu, Pak. Jare ayam. Dudu jare aku lho ya, Bu. Jarene ayam wong anggere gak ngibadah wonge niku anu, Pak. Jare ayam. Sindaya mlabo ning jero ngumah yame madane maline arep lawang crit pak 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 pa. tuku rokok tenan sing tangi terus golek di rokok gak ketemu-temu sidane pitike didol ...nggak tuku rokok bu ngajake boros ning beda kaler keluarga sing ahli ibadah salate gak ketinggalan putane kon podo ngaji Uri baik karo tiang sanis, gua iperukun karo keluarga. Ngingo manuk Bu manuk sing dungu muni napik ngajak. E bener boti tinjau toh niko, manuk eh, eh. salah paham. Lo ya prambilan salah paham, anemen. Lo kan niki lagi cerita, manuke eh, eh. kuwi manuk... Manuk... Manuk, ah manuk doro. Manuk merpati, manuk doro cara mriki napa? Sami nggih, cara dhasap dara. Mriki dara. Manuk darane bapake, merga kulargine ahli ibadah. Manuk darane gone moni api. Ngajake zikir. Manuk darane yen sesuk monene ngene iki. Daud. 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 Sur petutuh, sur petutuh. sur petutu, sur petutu, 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 aja salah paham. Maksudnya petutuk petutuk kano ahli ibadah rezeki nih, rezekine rezeki nih, barokah Allahumma ya e dekora petata petutuk kopo neng betul kali kulur gising kak ibadah Ismanu Edoro Anggrek Dipurna senenge menclo, saringe dadi cecok, Bu. Saringe tukaran. Mone-mone ora -mone apik ngajake boros. Esuk-esuk mone ndek kentek nempur. Tek entek nempur. Nempur, nempur. nempur. Mergo sendhe manuk nembe dahar, rasane ngelih mawon, gak ana warege mergo keluargane gak ibadah. Na'udzubillahi min Maka ternyata gre menungsa nduwe hati tapi gak ngrasa, nduwe mripat iso weruh ning eto-etoh gak weruh, bahkan nduwe talingan iso krungu ning eto-etoh gak krungu, maka kata Allah, ula ami balhum azal, niku ingkang derajate persis kaya hewan, bahkan luwi asar saka hewan. Hewan hanya dikaruniai nafsu Sedang manusia niki kagungan akal pikiran dikaruniai perasaan yo ya, duwe ati. Kok de mripat isa weruh ning etok eto, gak weruh. Bahkan duwe ati, tapi gak gelem rasa. Duwe talingane sok krungu ning etok-etok gak krungu, maka ula ika an anami walhum azul menungso-menungso ingkang derajate luwih asor ketimbang hewan. Nauzubillahi min. Maka kita diajak ngaji. ben ora padha karo hewan ngaji ngatur jiwa dandani ati sing apik-apik monggo dikandangi dilakuni. sing Allah direrene ben saged pikantuk ridha swargane Ilahi Allahumma Amin Allahumma Bu Namamu <tuh> sampun jam pinten iki Jam Jam 09.00 Jam 09.00 Jam songo waktu Indonesia perampelan. Tata sening perampelan, pi jami mundur. Berarti perampelan bodoh pinter. Pinter goni ngapusi. Jam songo, berde ditrasakan nopo mboten? Ditambahin nopo mboten? biasane tambah, waktunya tambah? pahalane duwite. Tujuh aku si ngomong, ya ibu-ibu podo marahi, salu ala nabi Muhammad. Angkin neki kalau minggak jam sepuluh langkung seprapat. Sebulan neki wis jam rolas kurang enam menit bu. Bade diterusno, ya wis wengi. Rade diterusno, mbokan ngamplop ku dikurangi. Aku dati pusing. Bercanda yae kula seneng goyonan. nek eh mbok pilih niki ngaji ne ana guyonane moga-moga guyon kanggo ibadah Allahumma amin niki saya sawektur teng daerah wetan Tiga hari ini saya belum pulang ke rumah karena saya berangkat kemarin hari Rabu pagi kula ngisi pengajian saking Kebumen saking Kebumen sontene perjalanan kangge wau oh dalu kalau ngaji wonten ing Klambuh Grobogan saking grobogan pagi kula wau wonten Ungaran, saking Ungaran kula wau pindah nilik yadine kula tengundip, mereka mriku Tembalang, Tembalang nggih leres. Saking Undip kula langsung pindah wonten mriki. Njenjang pagi kula perjalanan wonten ing boyo langli, saking Boyolali langsung pindah dalune wonten Klunprogo, Yogyakarta Bu. Satu hari kula minimal 3 panggung, mesti 4 sampai 5 panggung saat dinten. Alhamdulillah barokah pandonganipun panjenengan niki lah resikone dadi wong ayu. <tinyan> <tinyan> Aku ngomong <t> <tinyan> Jadi ngaenak. enak nol <tinyan> sangat mungkin panjenengan wonten ingkang sampun pirsa kula tengene Indosiar napa Trans7 napa dene TV Lindunipun napa mriksane kula tengene YouTube karena memang Alhamdulillah kula belajar bibinawongaos wonten panggung menika dari kelas 3 SD ngantos diki sak priki Mbah Yai. Kawit kula umur 8 taun menika dalam sampun derek bibinawongaos, mung mboten terekspos kali media karena memang hanya teng daerah Jawa Tengah bagian barat kali derek Jawa Barat. Alhamdulillah sak menika kula nggih tesi belajar bibinawongaos, mungkin panjenengan kenal kula karena Aksi Indosiar tahun 2014, Alhamdulillah kula juara satu. Dan tahun 2017 saya mewakili lomba da'i tingkat Asia meliputi empat negara, ini negara Indonesia, Malaysia, Singapura, dan Brunei Darussalam. Alhamdulillah barokah pantungan, pun panjang, rahmati pun Gusti Allah, kelonggi juara satu aksi Asia tahun 2017. Uh. Aku ditemuk tani dati rasa malu. Saya <laughs> huyai. Maka ngaku sangat. Alhamdulillah walaupun saya sudah berulang kali juara tanggine televisi. Tapi tidak ada niatan saya mucal manja dengan. Walaupun saya juara ning kalau santri kiai. Kalau nge tesi ta'alum. Mau setenggine pondok Pesantren Darussalam. Apa khari sofa. Aceng pondok pesantren al-amin wonten ing pabuaran Prokerto lan kula sih bibi nau sekolah tanggini IAIN Prokerto semester tua gak lulus-lulus mergo <gulungan> lagi, lagi ngarap skripsi ning ditinggali terus alhamdulillah saya fakultas dakwah jurusan klub bimbingan konseling Islam non reguler utawi ekstensi dados kula menawi kuliah khusus hanya hari Jumat dan Sabtu saja saya kelahiran asli Desa Gentrasari, Kecamatan Korea Utara. Hanyongaseo. aku wong Korea. Kecamatan Kroya, Kabupaten Cilacap, saya kelahiran tanggal 27 September 1995 dan terus beberapa hari lagi saya ulang tahun yang ke-23 eh mbok Ceresopo, sopo pak lurah ngasih kado <tik> <tik> bercanda pak lurah jangan terlalu dipikir pak lurah ya nanti gampang saya tunggu di belakang <tik> maka non sewu sangat ibu bapak tidak ada niatan kulak mucal Amargi niat kula adalah nderek bibinangus karena kula memang dase santri kula nggih dase taalum kiai Gusto Dalem nyambahi barokah pandonganipun. Lah niki kana memang Pak panitia wau ngendika munggah gasih dene wangsule gasih. Wah cocok aku. sepados estu 2 tu kengos tidak terlalu larut malam. Luar biasa pengajian hari ini atas nama keluarga besar Nahdien Wonten Ing Prampelan dalam rangka memperingati tahun baru Islam 1440 Hijriah. Ugi kalian santunak yatim anak yatim piatu dan pelantikan pengurus ranting Nahdlatul Ulama Ugi GP Ansor Desa Prampelan luar biasa panitianya saya minta tepuk tangan dulu buat panitia kita hari ini luar biasa mudah-mudahan sanes sadal saged pinanggihan malih saged ngaos serangan malih Allahumma amin kembure kraksa kresek padha nyang pengumuman pengumuman dari akhirat sing sapa wonge mangkat ngaji durung dipimpin doa padha gugu penbali amangka cendhek umure Kembali ini rasi dobali. Ngapuntan-ngapuntan. Lho dong ngak ke. Selamat dukin dalam sagat penanggian Allahumma. Klo sun kanti sangat dengan rahas takdim hormat kulo. Monggo, sak mangke. Panjang nunggu kangsal menit malih Sak mangke doa badai dipun pimpin. Kalian ramayai. Kangge rosot takdim kulo santri datang kiai. Nerek ngalah barokah. Kalidani pun porok bah kiai. Ngak ten ke Dengan pengajian ini mudah-mudahan kita semua tansah dipun tetap akan islami Dipun tetap akan imani ih ikhsani Kapal sehat panjang yusoh. Yusuh yang kemanfaat barokah Kapal zuriah ketur yang kong Kapal rizki yang barokah Kagem sang ibadah Ibadah ingkang istiqomah Ahlul jannah pungkasan kesang sakit khusnul khatimah. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Doa tim pimpin kalian Romo kiai. Saking kalau saya setuju kalau pertanyaan aku yang paham pun. Terima kasih atas galak perhatian. Mohon maaf atas galak kekurangan. Mohon bimbingan soho. Mohon didikan usikum. Wassalamualaikum Was warahmatullahi wabarakatuh.